barangkali ada juga tanya jawab. Begitu Bapak Ibu jamaah yang masalah maka dari saya mengenai kegiatan berikutnya yaitu kasih menghadapi waktu sebelumnya kami lakukan pada Ustaz Wahid Rahim atau juga Ustaz Wahid Mahdudi. Waktu dan tempat kami persilakan. Permisi Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummiyi wa ala alihi taslima bi qadri azamatiz zatika fi kulli waqtin wahin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus jamaah pengajian subuh berkah Masjid Nurul Ikhlas Dukuh Ngadirejo nggih napa Ngargorejo Gumuk Rejo Teras. Oh mriki masuk Teras nggih. Dukuh Ngargorejo Gumuk Rejo Teras rahimakumullah. Sumangga langkung rumiyin tansah kala dherekaken ngunjukaken ras muji kelawan syukur dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bilih dumugi enjang menika kula panjenengan sami tasih pinaringan nikmat iman lan Islam, pinaringan kesempatan kesarasan umur panjang katitik saged sareng-sareng melangkahkan kaki menuju dhateng masjidipun Gusti Allah sak perlu sareng-sareng nindakaken kewajiban menapa dene kesunahan salat kanthi berjamaah. Salajengipun sholawat salam mugi tansah katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto risalah, beto ajaran dinul Islam, agami Islam, agami ingkang dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin jamaah sholat subuh rahimakumullah. Derek tepang kula Wahid Bapak Ibu lare-lare nggen kula dusun dukuh asring manggil kula Mas Wahid Mak Klutik. Ah ngoten niku. Jumbuh kalih ngendikanipun Mas Abdul. Sprit botole coklat. Biyen murid saiki dadi sahabat. Nah, amarga riyen kula nate ngajar TPA wonten Masjid At-Thahirin Ngancar Bapak Ibu. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah. Alhamdulillah enjang menika kula panjenengan saged sareng-sareng lumampah tindak dhateng masjid.
Tesih ngantuk mboten Bu? Pun mboten ngantuk nggih? Nak ngantuk raup meleh. Insyaallah kula panjenengan sami enjang menika dipun panggil Gusti Allah kasuwun tindak dhateng masjid sedanten kala wau menawi mboten saking hidayah pitedahipun Allah Subhanahu wa taala mokal mboten saged. Sami kula panjenengan nalika enjang menika Allah tasih memberikan kesempatan hidup kagem kula panjenengan sami. Pramila kula panjenengan sami kedah syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pun enjang menika kula naminipun Wahid kados dipun aturaken Mas Abdul, kula saking Sorowetan RT 23 Desa Dukuh Kidul Pasar Pengging. Pasar Pengging yang baru nih lho Bu. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khotimah. Selawat. Sholatullah salamullah ala toha sholatullah ala yasin nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi gesang kula panjenengan tansah pinaringan gesang istiqomah ajeg jejeg runtut anggenipun nglampahi ngibadah. Nglampahi napa Bu? Ngibadah. Pramila enjang menika Bapak Ibu kula nderek ndedonga alhamdulillah Gusti Allah tasih paring nikmat ingkang kathah. Enjang menika kula panjenengan saged bermuwajahah sing rawuh ketingal kathah sami do lenggah, sing kakung sami ngagem kopiah, sing putri ngagem makromah sehingga pangaosan enjang menika ketingal meriah. Alhamdulillah boten jawah. Kita Bu, alhamdulillah derek ndedonga mugi-mugi pangaosan enjang menika beto barokah, ilmu ingkang maslahah, ngibadahipun saged leres lurus istiqomah, syukur pinambahan rezeki ingkang kathah, halalan tur barokah, saged kangge amal jariyah, kangge ngragati putra sekolah, putra wayah, saged kangge infak lan sedekah, saged kangge ragat sekolah, ragat kuliah, saged nggih ragat omah-omah, mugi saged kangge ziarah dhateng Mekah lan Madinah. Benjang titi wancinipun kula panjenengan sedo mugi sedo saged kanthi husnul khotimah. Pun rampung pengajian. Ya intinya niku ta Bu. Wah, ibu-ibu tidak bisa melihat wajah saya ini. Tapi mboten khawatir mungkin panjenengan saged ningali YouTube kula Bu. Niki kula rekam soalnya.
Channelnya Mas Wahid Maklutik Boyolali. Alhamdulillah Bapak Ibu, enjang menika Allah tasih paring nikmat dateng kula panjenengan arupi nikmat iman, Islam, kesehatan, umur panjang. Pramila setiap kali kita bangun tidur kados enjing wau, bapak-bapak, ibu-ibu, mbah kakung, mbah uti biasane asring lilir dalu nggih Bu nggih. Ibu-ibu nak wayah enjing nggih tesih nglilir ta Bu? Nglilir. Napa Bu? Uyah. Cek. Krupyuk. Biur. Nggih, mboten napa-napa, aja meneh kok jenengan sing pun sepuh. Kula bocah nggih ingi sore angger bar salat rasa adem sithik ya beseren kok Bu. Lah niki kula ampet dadi imam kula jane wegah. Wah, kowe celak beseren apa ora? Lah ndelalah. Ya beseren tenan. Hawane sarek adem-adem rada sumuk. Sumuk ning adem ning ya kaya sumuk. Nah, alhamdulillah Bapak Ibu panjenengan enjang ketika Allah membangunkan kita mak gregah setelah kula panjenengan tidur panjang. Lajeng kula jenengan nyuwun dhateng Gusti Allah, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Rak nggih ndonga ngoten ta Bu? Halo. Minimal alhamdulillah karo ngolet. Jam piro to Pakmu karo nyampluk. Ceplak. Wah, apa Ibu? Walah ki lho wis jam 3. Ayo tangi ngoten. Biasanipun enten dalem ingkang wungu gasik ibu-ibu napa bapak? Oh, ibu-ibu. Bapake tesih ngiler. Melungker, jekuter kaya pindang. Nggih, digugah Bu bapake, diitik-itik sikile, sukune dlamakane sikil diitik-itik. Diulek-ulek. Pakmu, tangi. Digrayaki Bu. Lah kok sikile diitik-itik urung munggah sithik. Dengkule digrayaki sing brenjol-brenjol niku diitik isik meneh. Pakmu, tangi, wis jam 3.10 lho. Kok urung krasa meneh munggah melih Bu. Digrayaki sing nyongat-nyongat niku lho Bu. Grayake mangke nak jengglak. Apa Ibu? Imbah piye? Ayo tangi. Awake dhewe wis setengah umur. Umure ya wis kepala pinten iki? 50 ke atas, 60 nggih ta Bu? 50, 60, 70, nak kula 45 Bapak Ibu. Sak putra ragil jenengan mbok menawi. Ayo tangi Pakmu, awake dhewe urip ana donya sepira suwene, jare bebasan wong Jawa kae, wong urip ana donya bebasan gur mampir. Oh, endi ora nek wedange kok mampir ngombe. Ora iso tak contokke. Bebasan gur kaya wong mampir, ngombe kaya wong nyebrang dalan gede. Itulah hidup kula panjenengan sami. Pramila ketika Allah setiap pagi membangunkan kita semua Bapak Ibu, jenengan saged tangi wungu mak jenggerak kalih ngolet niki wau, lajeng syukur dhateng ngarsa dalem Gusti Allah, ngingok ngiwo. Alah Pak Nejek ngorok ngiwuk nengen. Alah putuku anakku cek do ngiler kabeh. Matur nuwun Gusti, aku tangi-tangi jek ana ngamben, ana tempat tidur, ana omahe dhewe. Jenengan kedah syukur niku Bapak Ibu. Awit menapa? Awit tesih kathah sederek kula panjenengan begitu bangun tidur pagi ini mak jenggirat kaget tur nggumun. Ya Allah, aku ki nang ngendi to iki? Ndang nyawang astane sukune diimpus. Astagfirullah Gusti, jebul aku cek ana rumah sakit. Ora, tanganku kok diperban, diopnam.
terus gugah-gugah karo sing nunggu. Nduk, enten apa, Bu? Aku ki nang ngendi? Jenengan tesih enten griya sakit. Astagfirullah, Masya Allah. Aku ki nang rumah sakit. Enten mboten kedadosan ngoten niku Bapak Ibu? Enten mboten, Bu? Pasti ada Bapak Ibu. Pasti ada. Pramila panjenengan syukur kali Gusti Allah. Pagi ini dibangunkan dengan suasana sehat wal afiat. Ngingok kono ngingok kene nyawang sikil sukune aku ora dimpus. Nyawang anak bojone do sehat-sehat, diparingi urip umur panjang, jenengan kedah ngaturaken syukur alhamdulillah. Syukur sebab masih banyak saudara kita, sederek kula panjenengan pagi ini berjuang melawan sakitnya Bapak Ibu. Jenengan tingali enten griya-griya sakit. Mereka masih berbaring-berbaring di rumah sakit. Tekan kapan ya nduk aku neng kene? Nggih kirangan to Bu, nggih nenggon jenengan sak sehate. Pramila monggo disemangati Bu, pokok semangat enggal mantun ben supados saged kondur malih teng dalem. Oh nduk aku ki bosen jane lara. Nggih, ora enek critane wong lara keseneng nggih Pak Bu nggih. Mesti bosen. Kula niku nunggu almarhumah bojo kula sewulan punjul 8 hari Bapak Ibu. Pindah-pindah griya sakit. Enten PKU Muhammadiyah Solo 2 minggu. Mantuk seminggu, oper melih teng PKU melih, oper melih teng Jebres 2 minggu, oper melih terakhir teng Karyadi Semarang. Ngantos jangkep sesasi punjul 8 dina. Nunggu wong lara. Sekolahe keter ora mulang murite, eneng rumah sakit nyawang wong lara. Jarene wong nunggu enten rumah sakit sehari serasa seminggu. Kek wayah gremes ya udan sisan. Hawane adem, turune ana jogan. Pun pripun jenengan bayangke. Nyang awak rasane ora karo-karuan. Jane ya rasane masuk angin. Tapi Allah karena memiliki niat yang kuat, pokok pantang mulih nak bojoku durung mari. Ternyata Allah mengasih 2 pilihan. Wong lara kuwi nak ora mari mati. Napa Bu? Nak ora mari mati. Pramila enjing niki nak kula panjenengan dipun paring kesehatan alhamdulillah. Kok ndelalah awake badane nembe greges-greges barokah ngaos ngaji niki muga-muga diparingi enggal semeringah sehat wal afiat Allahumma amin. Le niku pramila pentingipun nikmat sehat tatkala kita baru tertimpa sakit niku nembe kraos jebul sehat kuwi larang regane. Nggih Bu nggih. Wong kula riyen nate 2-3 bulan sebelum istri kula opnam niku ya dawe dokter ya kan kemoterapi, sinar radiasi. Kemoterapi niku seminggu pendak kemis Rebo kontrol kemis kemo, Rebo kontrol kemis kemo. Izin terus aku Mas Abdul ning minum cangkringan izin TKU buwi kaya paket kaya jerijan izin kaya. Zaman nenggo ibu ya ijan izin ngantos sedo, zaman nenggo bapak ya ijan izin ngantos sedo. Jane nurut dokter ya wis manut nderek dokter. Diken kemoterapi, ken sinar radiasi sebulan full. Tapi karena Allah ingin menghendaki pengen dipundhut nggih dipundhut mawon. Ketika panjenengan saat ini detik ini Allah menitipkan kesehatan kepada keluarga-keluarga panjenengan dipun katai syukur Bapak Ibu. Jenengan sak keluarga iso guyu cekakaan
iso gemujeng, iso gegojekan, ingatlah dunia itu akan selalu silih berganti. Nak sakniki jenengan iso cekakaan guyu sak keluarga, suatu saat nanti panjenengan akan dirubah posisinya menjadi nangis guguk. Pitados mboten? Sebab anak alam dunia niku cuman dua, ana susah, ana bungah, ana urip, ana mati. Nggih napa nggih? Ana isuk, ana awan. Ada siang, ada malam. Dan seterusnya. Semanten ugi kahanan dunia kula panjenengan. Mumpung isih waras, ngibadah kanthi ikhlas. Mumpung isih waras, ngibadah kanthi ikhlas. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Ngelingono yen wis lara ora bisa apa-apa. Nggih napa nggih, Bu? Tiyang niku nak pun berbaring di rumah sakit, niku wis ora iso apa-apa. Napa malih kok ngantos dalam kondisi tidak sadar, koma. Pun angger tiyang kok nenggo keluargane koma, atine deg-deg ser mboten, Bu? Mesti deg-deg ser, ya Allah. Deg-deg, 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 deg-deg. Nggih to? Gene diwacake Quran, gene diwacake Yasin, gene dijaluke sepura, wis ora kurang carane lek ndonga betek-beteke si fulan yang sedang sakit, keluarga kita yang sedang sakit, ben segera diberi kesembuhan, ben segera diberi kesadaran. Napa malih enten gen ruang ICU, Bapak Ibu, krungu swara tidididididididit tidididididit tanananananat tit tit tit, ngoten iki lho, Bu. Gen layar monitor, jenenge apa Mas Abdul? Wes anggen ruang ICU, Masya Allah. Kalau pas nenggo enten ruang ICU, enten Indriati Semarang, Karyadi Semarang. Ya Allah Gusti, kabeh sak ruangan sak mene kok do koma kabeh, sak mene kok do njaluk urip kabeh. Kabeh keluargane pengen ndongake ben diparingi panjang umur, diparingi kesehatan. Iki kari nunggu keajaiban. Nggih napa nggih? Pun dagdikduk. Kula ki sak ruangan enten ngen kamar ruang tunggu niku wong 7. Delalah kersane Gusti Allah niku rantas kabeh, Bu. Masya Allah, innalillahi. Kula begitu masuk mriku, Bapak Ibu ngapunten kula. Oh nggih Mas, monggo-monggo pinarak mriku. Kabeh begitu sehari pun ngobrol ngoten. Enek sing nangis, enek sing susah, enek korban kecelakaan, enek sing kanker payudara, kanker niku, wah, tetek bengek jeneng ngantos intine koma. Kabeh do tangisan niku. Pripun Mas? Kayak niki bojone meteng 5 sasi, ke anak kula wingi mangkat kerja kecelakaan, bisa mriki dereng sadar. Pripun to niki to Mas? Nggih Bu, pun sabar. Kabeh sing wong 7 enten mriki ya sami delek-delek ngono. Kula dhewe ya delek-delek niki ya. Nggih napa nggih? Itulah kahanannya. Ketika panjenengan nate menengok atau bahkan ngalami sendiri, semuanya pada susah, Bapak Ibu. Enek sing nembe dugi. Piye ambulan dugi enten mriku. Teko henti jantung, Bapak Ibu, henti jantung. Lajeng niku tiyang Nasrani do bengak-bengok. Simbo. Kabeh do panik. Petugas panik. Di apa? Di ngene jenenge apa, Mas? Digenjot dodone niku lho. Bruk ngono. Dipacu gantung digenjot. Kaya pit montor wae. Wong antek ngono. Padahal Masya Allah, ya akhirnya ya ora ketututan. Mati juga, sedo juga. Akhiripun niku kula riyen dimusyawarah kalih dokter.
Pak, ini nanti ketika istri Bapak Allah berkehendak henti jantung, saya ini pun pripun anu aja Bu, mboten sah dipacu mawon. Oke, nggih mboten napa-napa. Ditalkeni mawon nggih Pak nggih. Nggih aku. Sebab napa ketika henti jantung itu 50-50 Bapak Ibu. Walaupun kene di ngene iki kemungkinan sembuhnya minim sekali. Ning malah ngrusak organ tubuh dalam. Iso-iso nggen mrikine iso ceklek. Soalnya digonjot sak kayange Mas Abdul. Prok ngono ae. Urip normal durung karoan ning tulang rusuke remuk iya. Itu makanya bagi orang-orang muslim delalah niku dokternya muslim anu aja Pak, ini daripada nanti menambah beban sakit bagi si pasien lebih baik ditalkekan mawon. Oh nggih dokter, terima kasih atas sarannya. Ya wes begitu henti jantung niku dereng dikatakan meninggal pun masih ada beberapa menit nanti ditalken nggih. Nah sing niki wau non muslim niku wau genjot bareng-bareng ya akhirnya do nak mati juga. Lah, ngoten nggih Bu nggih. Syukur nggih Bu nggih. Allah menitipkan kesehatan mumpung isih waras ngibadah kanthi ikhlas. Ngelingono nak wis lara ora bisa apa-apa. Niku nikmat setunggal, nikmat sehat. Pancen sehat niku mboten krasa. Allah Thomas Wahid ya rumangsaku ya gur biasa. Enggih, jenengan ngraoske biasa niku mergane jenengan dereng sakit. Kok nak wis sakit, nembe krasa jebul sehat niku penting banget. Apapun aktivitas kula panjenengan niku saged maksimal ketika kita dalam kondisi sehat. Gitu Bu, makarya ya saged sehat, nyambut damel, enten peken, enten kantor, enten sabin, enten pabrik. Jenengan saged fokus ketika panjenengan dalam kondisi sehat. Lah kok dikabari mendadak keluargane lara ngono wae. Saged fokus mboten? Mboten saged. Deg-degan, deg-deg ser. Ya lah ya Allah kayak piye engko kayak piye lah itu. Pramila monggo nikmat pertama nikmat sehat Bapak Ibu. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi, wasihataka qabla sakomika. Jagalah kesehatanmu sebelum datang masa sakitmu. Nah, mula sehat niku penting. Janjanipun sehat niku mudah. Caranipun dos pundi? Setunggal. Pola makan minum yang sehat dan seimbang. Panjenengan dahar ngunjuk niku sing seimbang. Disesuaikan kalih kebutuhane panjenengan. Niku kok panjenengan terindikasi nggadahi penyakit tertentu, gangguan tubuh tertentu, leng ngudokke kudu nyirik dedaharan, ya kudu disirik, ora malah diterjang. Nggih Bu nggih. Kok ibu-ibu wingi bar priksa nang puskesmas napa teng griya sakit. Dokter mengatakan, "Bapak, Ibu niki panjenengan terindikasi kenging gangguan lambung. Emah ger." Lah, sirikane napa Pak Dokter? Ampun dahar ngunjuk sing kecut-kecut, kopi, ngoten niku. Lah ngoten jenengan ya kudu manut. Ora kok malah wis ben urip pisan ning donya iki kok digawe repot. Lah ning kancane mertamu nang ning kancane gaweke kopi. Yo Kang, iki kopi yo Kang, kopi luwak Kang. Nah, iki larang iki Kang, sekilo 1 juta. Ayo dicipi. Oh iya, heeh. Cocok iki. Padahal dheweke duwe problema gangguan kesehatan lambunge mah asam lambung. Ngunjuk kopi. Kinten-kinten bareng ngunjuk tambah sehat napa tambah sulaya, Bu? Sulaya. Sebab tahu betul secara ilmu kedokteran
niku kudu disirik. Apa meneh kok dahar ngunjuk sing kecut-kecut. Mertamu tengene kancane disuguh sirup marjan, rasa jeruk. Wah, ya nyengkake, nggih to. Pramila kita sendiri yang tahu akan komposisi kesehatan kula panjenengan. Ya harus kita hindari. Ora kok alah mumpung iki. Mumpung gratis tak ombene nggih ampun ngoten. Nak pengen awet sehat salah satunya ya kita mengendalikan pola makan minum yang sekiranya bisa mengganggu kesehatan kula panjenengan. Terkecuali kalau kondisi tubuh kita itu aman-aman saja, baik-baik saja ya no problem, mboten masalah. Ngoten nggih, Pak Bu nggih. Dijagi pola makanipun, pola minumipun. Nomor kalih berolahraga. Napa Pak Bu? Olahraga. Saiso-isoe awake dhewe iki bendina kudu kokean polah. Kudu awake iki kudu obah. Nak awak ora obah, Guru, mangan turu yo lemu. Akhirnya napa? Metabolisme tubuh kurang. Akhirnya Guru marah dadi lemu. Wetenge dadi blending. Ora kokean gerak. Lah, ketika nanti tubuh dalam kondisi maksimal, ketika dihinggapi penyakit biasane rupa-rupa warnanya. Gene diabetes, gene asam urat kolesterol, gene apa meleh Bu? Keju kemeng, liver, akhirnya rupa-rupa. Karena apa? Karena kurang gerak. Cobi panjenengan tingali. Tiang-tiang kina rumiyin sing bendina obah awake ora lemu cilik ceking awet uripe Bu. Kula niki gadah mbok di umure wis 80 munggah. Biyen gaene tukang gendong jamu gendong. Angger anu tekan gunung kono, bali mulai tekan gunung malah sehat tok Bu. Bapak-bapak, ibu-ibu sing gaene petani pagi nang nggen kula niku pendak isoe dateng Sabin Bu. Petani ngonten niku. Usai pendak iso pun berjalan beraktivitas. Tindak peken, tindak Sabin. Setiap hari obah terus malah sehat. Kamangka narut kasab mata pekerjaan yo rekoso. Macul niku rekoso lho, nggih Mas Abdul. Sampeyan macul itu petang paculan telung paculan gegere langsung dengkeke krasa lho. Aku tak prakteke gawe jugangan iki lho, Mas. Yang dengkek kaya kepantek kayak asem lagi petang cegukan kok. Wah, ora sumbet zaman bapak mbiyen ya. Ora nuruni, Mas. Macul ora iso. Lah itu pola pikir yang ketiga, pola makan minum yang sehat, olahraga yang teratur, minimal jalan, gerak jalan minimal, jalan cepat nih. Kalau ndak subuh Mas, kalau nak orang ngisi Mas, baru subuh jalan-jalan Mas, setengah jam setiap pagi, dek, langsung ngubengi soritan jipangan mendalan masjid Pak Yani kayak ngulon. Tekan gedong idul balik nyang omah neh tuku sarapan terus mangkat sekolah. Kula urip ijen Pak Bu, mula diarani manuk dara mencok neng pager bocahe duda nak turu ngiler. Niku kula bar esuk mesti kegiatan aktivitas. Kula tukang azan subuh Bapak Ibu. Pendak esuk kula azan subuh. Terus puji-pujian. Pendak subuh ngeten iki kula paringi tausiah raketang 7 menit. Kalau paringi doa kunut subuh, kelar kunut pakai kunut pak orang serasa. Lah itu. Kita harus ada aktivitas rutin untuk menjaga kondisi tubuh kula panjenengan. Ya paduke ora ana kancane niku wae ora kula. Mungkin karena bojone mau jerkolonan wae mungkin ya. Gandeng punya aktivitas, kita harus beraktivitas sendiri. Jaga kesehatan. Nomor 3, pola pikir yang sehat Bapak Ibu. Sebab sakniki
kathah tiang sakit niku satu diantaranya karena kita selalu negatif thinking, nggadahi pranyangka sing elek sik sehingga membuat imunitas tubuh kula panjenengan menurun. Pola asuh, pola pikir kula panjenengan tiang kuno biyen nek enek bocah udan-udan malah seneng. Ya to Mas Abdul. Muridmu kok eneng ME udan-udan mbok sengeni malah. Ya to. Hei asa udan-udan. Duh iki udan terasa udan-udan, engko ndak masuk angin. Kamu engko bocah urung masuk angin. Nggih to, Pak? Hei rasa udan-udan apane Mbak Kakung Mbah Uti. Jenengan didik kalih putrane jenengan, kalih putune jenengan pun beda. Nak putrane jenengan iki lho, wayah udan terus malah gerutan. Ana pernah jenengan polo bareng jenengan gebuk, natane bendeles wae. Ning ndang tiba putune kodanan sithik, "Heh alah, kowe kok kodanan to nduk-nduk?" Gage sing ngelapi, gage sing nganduki, gage sing sangat protection sekali. Ngrumat putu niku. Akhirnya pun apa? Anak-anak zaman sekarang daya imunnya lemah. Karena apa? Karena awake dhewe bernegatif thinking. Rasa udan-udan aku ndak masuk angin. Nah, akhirnya putu, "Mbah, aku ora mangkat sekolah." Lah ngopo, Nduk? Aku kodanan. Lah rak ya to, dikandani mbae ora gugu. Mula nak gremis rasa udan-udan. Nak riyen zaman alitane Mas Abdul, malah udan deres niku malah kon bal-balan. Ya kono udan-udan kono bal-balan. Kayak sisan, kayak karo dibenake kayak nak nyang sawah malah kayak betok sawah, kayak galengane dibudah sisan. Ngoten niku. Nah sakniki malah dilarang-larang. Nggih to Pak Bu? Dilarang-larang. Akhirnya nopo? Akhirnya ya kita generasi sekarang daya imunnya lemah sekali. Ora pendengan nak kula ngaran. Ora tanggap ing warsa. Ora gagasan. Napa malih ketika pasca corona Covid wingi nika is bocah dendeng ndablek dikandani orang gugu, mbak menawa muridnya Mas Abdul ya ngono. Muridku samsaya. Wis zaman sakniki lare-lare niku wis beda jauh sama 10 tahun yang lalu. Soalipun apa? Wiwit alit umur 2 tahun niku lho Pak Bu. Pun dicekeli ngenten iki. Umur 2 tahun bocah sakniki pun saged nyekrol. Nyekrol napa? Video ser. Akhirnya membuat otak kita dedel. Ora tahu gelem buka buku, ora tahu gelem berkreativitas. Zaman riyen bentrek, nekeran, gobak sodor, gawe jaran-jaran saka debok. Berkreatif anak-anak zaman riyen, zaman kula berkreatif. Penekan tekan weco, nyolong Aceh, nyolong pelem, wah kreatif Bapak Ibu. Zaman saiki begegek ana teras berjam-jam, ana kamar berjam-jam. Daya ingatnya melemah, kreativitasnya melengah, nangkap pelajaran randang mudeng-mudeng. Soalnya dia tidak terbiasa beraktivitas. Bedane zaman anak-anak zaman sakniki niku. Awit saking menika kula panjenengan ya kudu ya sabar. Pancen niki zaman-zaman teknologi niki anak-anak dijebleske karo kahanan teknologi yang ini dampak negatif dan positifnya bagi anak terkadang luweh akeh dampak negatif. Minimal males sinau, males buka buku, dikongkon wong tua, ditimbali wong tua, ora pisan krungu, pisan pindho ditimbali niku lho Pak Bu. Ora krungu. Jane ya krungu ning etok-etok budek. Kurang konsentrasi. Nggih napa nggih? Putune jenengan ngoten niku mboten Pak Bu? Oh, nak padha berarti murid-murid kula ketularan keng mriki. Wayalah jas buka iket blangkon sama juga sami mawon. Harus kita kendalikan. Neng yo piye bapake nyambut gawe, ibuke nyambut gawe.
mulih-mulih tekan dalem wis kesel. Anake mulai sekolah langsung ngetik. Nak ora ngetik main game online utawa main napa nika, app-app napa-napa. Sedina bengkeleng, ora obah ora polah. Nak cah lanang-lanang, nak cah wedok selfie buka TikTok gaya-gaya. Ngoten niku sangkeipun kecanduan. Ngepit ki lho digoncengke kakake adike. Enek ndonggon pit ijik karo joget-joget ngeten niku kula ngertos kok, Bu. Masya Allah, sakniki niku kena sindrom joget. Anak-anak kita itu kena sindrom joget. Mereka lebih pede nonton joget-jogetan enten ngen HP kita, Bapak Ibu. Niku nak ngen kula mriko, nak mriki insyaallah mboten. Mboten beda. Kok mesti ngeten-ngeten iki? Murid mah ora, Mas. Oh, jebul ya padha ya. Itulah teknologi kita sangat. Kalau manusia, kalau kula panjenengan mboten saged mengendalikan, ya akhirnya niku. Engkang jam 5. Engkang nomor 3 pola makan sampun, pola minum, jaga keseimbangan tubuh, kesehatan, pola pikir yang sehat. Kita harus berpikir sehat, Bapak Ibu. Zaman sakniki panjenengan maringi dedaharan kali putu panjenengan. Terkadang tidak terkontrol. Sakniki kathah makanan-makanan siap saji yang mana makanan itu sangat berlebihan daya kadar zatnya. Ana sing es teh jumbo legine ra karo-karoan kaya kelang. Nggih napa nggih? Menak ayam geprek apa-apa kae jenenge pedese kaya maling. Saking pedese. Nggih to? Nak kecut-kecute ra karuan. Akhirnya apa? Berbagai macam dedaharan makanan yang kita dapati di sekitar kula panjenengan itu kadarnya berlebihan. Nak maem sambel ayam geprek, sambel ora karuan pedese, malah saiki ana pedes ana ekstra 1, ekstra 2. Ngoten niku apa, Bu? Level level 1, level 2. Malah nggo kebangga-banggaan. Mula ampun kaget, ampun gumun nak cah sakniki ngendikane ya melu pedes. Asu jancuk hajiret ya. Cah cilik lho, Bu. Ngendikane pun ngoten niku, astagfirullahaladzim, ki gek ketularan kok ngendi ya. Zaman alitan kula ngoten niku mboten patut. Saru. Ning sakniki piye su? Piye ndak? Bebas. Masya Allah, kula ngeles dada, Bu. Soalnya ngeles dengkul adoh. Lah, Masya Allah. Itulah dampaknya. Karena makanan yang dimakan anak-anak kita itu berlebihan kadarnya, gulanya berlebihan. Mula ampun gumun ketika zaman saat ini kathah lare-lare nem-neman usia 30 ke bawah do kenging penyakit diabetes. Kula riyin pas kemoterapi ndereke almarhumah bojo kula niku cuci darah ya gara-gara kok kan legi niku wau. Ya jenenge cuci darah ini apa? Demo apa ya? HD ya bahasa dokterane singkatane HD. Dialisa apa dialisis ngono kuwi. Karena faktornya pola makan. Mula ngatos-atos Bapak Ibu. Terneh bocah sakniki ora patek seneng karo sing jenenge sayur-sayuran, buah-buahan, polo kependem. Nggih napa nggih? Nak zaman riyen zaman kula tesih ana bancaan. Dadi anggere ana bancaan sego gudang dirisi ndok pitik disigar dadi selawe. Ces. Cah bacaan grutuk. Masya Allah, nikmat sekali, Bu. Coba cah sakniki enten ABG niku lho, MBG. Ana gudangan disingkiri Mas Abdul. Nggon aku disingkiri bocah-bocah dicutek dijikok ayame, dijikok buahe ndak suka kok Pak. Iki enak yo, iki nak nurut Pak Wahid iki kabeh iki enak. Pak ora seneng. Iki lho sayuran ana wortel, ana buncis, ana tokolan enak. Mboten doyan. Lho cah sakniki ngoten niku. Ndang ana KFC ana sambele, wah asik. Mula jeneng kula atur ya omongane pedes.
Soalnya yang dimaami ya bangsa pedes. Itulah fenomena zaman saat ini Bapak Ibu, lari-lari kita sangat memprihatinkan. Mula monggo sedikit banyak putra putri lari-lari kula panjenengan dikulinake dikenalke maem 4 sehat 5 sempurna. Sayur-sayuran. Ngoten niku. Buah-buahan. Sebab enten sekolahan pun mboten enten pelajaran ya Mas Abdul ya. Di sekolah itu hanya dituntut pinter. Orang dituntut pendidikan jasmani, tidak dituntut ini makanan sehat, mengandung protein, enggak ada Pak. Saiki gur dituntut iptek mawon. Kamu kok cah saniki kon maca buku wis aras-arasen, luwih sregep maca HP. Pun niku Bapak Ibu, pun kathah anggen kula matur pun jam gangsal. Saking kula cekap semanten menggah kesimpulanipun, monggo kula panjenengan enjang menika kita jaga pola hidup, pola makan, olahraga supados gesang kula panjenengan sami tansah pinaringan gesang ingkang sehat wal afiat, sehat dohir, sehat batin. Engkang terakhir Bapak Ibu, setelah pola makan, pola minum, istirahat yang cukup, kesehatan, beribadah. Kula panjenengan kedah ampun ngantos ninggalke ngumawula ngibadah dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mangkanten cekap semanten mugi wonten manfaatipun, kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot pothok encik tawa roti. Wong urip pancene yo abot, ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Nasrun minallaha fathun qarib. Fastabihul khairat wa akhiru da'wana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selesai sudah kajian anak lagi pada sebuah hari ini. Mungkin dari beberapa bicara kita ini ada yang mau bertanya pada Pak Ustaz, kami persilakan. Jelas. Alhamdulillah, sangat jelas. Jelas napa bablas. Sebelumnya terima kasih pada Pak Ustaz yang sudah mengawali kajian anak pagi hari ini. Setelah beberapa mulai lagi dan semoga kita bisa saling menimba ilmu, saling bersilaturahmi.